Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza lam yatamakkan min at-tadabburi illa bi tardidin falyuraddid. Wa idza lam yatamakkan lan tatkalane ora kongang, ora ada kemampuan minat tadabburi saking angen-angen illa bitardidin kejaba kelawan bolan baleni ya fal yuraddid mongko becik bolan balenono sapa qari. Kalau kita bisa tadabburnya dengan cara mengulang, jadi ulang saja. Para salah kotam-kotam, udah ulang aja ya. Sama kayak sama kepengen paham ngaji nahwu apa sharaf apa fikih. Kadang mengalami hal seperti itu tanpa diulang, tidak paham-paham. Itu terbukti. Kunci orang ingin paham dalam masalah yang tidak paham-paham, ulang-ulang terus. Susun paham bagus dalam kelas kalau hambanya jadi ini paham. Ila ayakuna kejaba yang ta'ala sabaqara ibu khalqa imam dalam buruni imam. Kalau dia sebagai makmum ya sudah ikuti saja. Mosok diulang-ulangi malah jenenge ora makmum kok malah melebihi imam piye. Final mongko sak temene korek iku la baqiyan lamun tetep sapa korek fi tadabburi ayatin ing dalam angan-angan ayat sing lagi diwaca ya. Padahal waqt istaqalalan teman-teman ketungul sapa imam bi ayatin lawan ayat ukhra kang lene. Sementara imam sudah baca ayat yang lain, kowe sebagai makmum malah ketungkul karo apa ngangen-angen karo ayat sing mbok waca. Kana mongko ana sapa karo iku musiat diarani wong sing gawe elek. Mislaman haring upawaman wong yastaghilu kang ketungkul sapa man bi ta'jubi kelawan kawa. Ming kalimaten saking kata wahidatin kang siji. Ada satu kata yang kamu takjub, kagum ya. Memang saking wong yunaji kang munajat atau berbisik ngobrol lah. Sapa man ngarep ya ing man buri aduh jan kudu ngati-ati yunaji kang munajat atau berbisik atau ngobrol sapa man ngarep ing man buri anfah mi baqiyati kalami saking memahami sekarene omongane man sing buri. Jadi ana wong lagi ngobrol dilala ada kata yang kamu sangat takjub ya. Kowe terus mikir no iku bae padahal lagi wis ngobrol liyan wis tekan Bu Semarang Bu Jakarta obrolane. Kelingan apa ngobrol tentang kesugihan umpamanya contoh mudah seperti itu. Ya itu namanya tidak baik ya ngobrol karo wong kowe wis lagi apa kowe sibuk ketemu sibuk karo apa omongan sing kowe gumun padahal sing bocah omong wis lagi ngobrol tekan Amerika umpamanya ya. Obrolan wis sudah topiknya beda monggo ketemu sing mau kan. Wa kadzalika kalan kaya mengkono-mengkono musian hingga lamun ana sapa kare iku fi tasbih ruku ing dalem tasbih ruku. Wong lagi ruku ya. Terus dhek ketembol angen-angen maknane. Wa huwa hale utawi kare iku mutafakkir wong sing mikir-mikir fi ayatin dalam ayat qara'aha kang maca. Ya. Tasbih rukuk sing kudu jangan dia sudah ke rukuk ya. Sudah rukuk. Sementara dia masih mikir-mikir ayat ya. Qara'aha kang maca ing ayat sapa imamu imame. Qare. Sementara dia malah di rukuknya sibuk dengan memikirkan tadi bacaan ayat yang tadi dibaca oleh imamnya. Ngono iku jenenge apa? Fa'ala mangko utawi iki apa? Iki istighal atau man yastaghilu bi ta'jubi dan seterusnya miki sing liyane berarti termasuk wa mutafakkirun ya. Fa'ala mangko utawi iki mutafakkirun ya kena langsung malah ya mutafakkirun sing mikir-mikir dhek lagi ruku malah ngeleng-eleng wacanane imam mau pas lagi ngadeg.
Imam wis pindah ayat kowe isih kangen-kangen karo ayat sing lagi mbok waca. Ya, itu berarti namanya orang yang tidak baik. Lah itu dinamakan apa? Bala mongko ta iki mufakir iku waswasun waswas. Wiswas waswas sama. Itu namanya waswas. Faqad ruwiya. Nah, ini yang penyakit waswas itu sebenarnya yang bisa menyembuhkan biasanya diri kita sendiri. Yang mungkin ada dari kalian yang kena waswas, ya, lawan sendiri. Contoh, sampai wudu. Kayaknya rumah lah kelas tekan puluh lah, ya. Kelas kita semampu tidak baik. Si ngomong rasa itu jadi duduk hatimu, tapi nafsumu, ya, nafsu. Si ngesahna atau orang ngesahna di pangeran. Kita menjalani yang penting sudah sesuai ya sudah, ya. Ora, ya kemampuan kita seberapa ya itulah, ya. Kelas kita menghadirkan hatinya ya mungkin kayak Jawa kisah sekelas ini sekelas wis kok bari ngendi yo ya sampe tau salat kok. Lah biasanya kok hadirnya ketika itu juga kok. Allahu Akbar. Kalingan ana sing buka kalau ke utang lah ana sing. Kok ya bari wis ngomong ngendi kok. Wis kelasnya semua disita. Ya. Ya itu peningkatan boleh-boleh tapi jangan sampai malah kita rusak dikarenakan terkena was-was bahaya malah loh, ya, bahaya. Banyaklah orang yang terkena was-was malah sebagian naudzubillahi. Dan kita nggak bisa mencemooh karena orang yang sedang mengidap penyakit was-was juga kadang ya nasib lah, ya nasib ya angel. Maka dulu ya monggo teman-teman dan ceritakan Amir bin Abdi Qaisin. Apa sing diriwayatake? Ana usah temene Amir iku kala ngendika sapa Amir titik loro. Al waswas wa waswasu utawi waswas iku yak tari ini anyar teko apa waswas ing ingsun fi salat ing dalam salat. Beliau menceritakan tentang kondisi beliau sendiri, ya. Saya terkena waswas waktu salat. Fakila mongko den ucapake malah ana sing nyeletuk kamar. Fi amri dunya nggih. Ya. Wis waswas anu nang perkara dunya, fi amri dunya ing perkara dunya. Ya. Fakala mongko jawab sapa Amir. Titik loro jawab ini. La antakhtalifa fiyya al-asinnatu ahabbu ilayya min dzalik. Ya harakatnya bingung. La antakhtalifa fiyya al-asinnatu ahabbu ilayya min dzalik. Kok tetap bali barang man? Tetap bali barang. Iya umman ora to banget dik. Nek kala to mulane ra bali malah terus tadi ya. Masalah ngliwati rel beloro-loroan bayangkan. Kok loro jiwa. Dilewati rel temenan wesi kae lho. Ya. Berjuang sekuat tenaga demi mendapatkan ridha Allah Ta'ala. Andai sang lagu lawan serang. Nah iya, apa tujuan kamu kan men oleh ridhone Gusti Allah. Orang mungkin liyane. Ya, puasa-puasa men ya. Mantan jeletuk ora enak ya. Anu urusan dunia nggih. Faqala mangka jawab sapa Amir, lantak talifa demi yakti. Oleh berbeda-beda. Fiya ing dalem ingsun apa al-asinnatu. Piro-piro untuk ya artinya yang keluar dari ini omongan orang silakan ngomong apa silakan. Asinnatun sinun kan jamaknya ada apa asinnah asnan kan banyak termasuk asinnah ini. Bukan alsinah dari lisanun. Kalau asinah dari ada apa? Berarti sinun juga kayaknya ora salah. Ya. Penjajan mok salah ya 3 menit.
iku ahabbu luwe tak demeni ilaya maring ingsun iku ahabbu luwe den demeni ilaya maring ingsun mindzalika tinimbang mengkono-mengkono amri dunia lah wis omonge wong apa ya bahkan mungkin lebih parah dari urusan dunia umpamane katakanlah ya katakan lebih parah wis malah yang seneng ngono terserah depanmu ini lho permasalahan iku walakin yastahilu tetapi nek ketungkul apa kalbi ati ingsun bimauqifi ing dalam nggon ngadeg ingsun lagi salat iku baina yaday rabbi ing dalam antarane ya kiwa tengah atau di hadapan dalam ngarepe ngersane pangeran ingsun azza wa jalla. Lah wong kula lagi salat kan berarti lagi salat Gusti Allah lagi ngadep karo Allah atiku kok ketungkul karo liyane ya. Kesedihannya itu was-was. Mulane jane kudune nek wong salat bisa fokus jan. Fokus mergo eling lagi ngadep pangeran. Sampai umpamane sowan karo orang yang kalian segani lah. Sowan kan biasanya fokus banget. Bukti ngopo, bukti takone apa, mbok salah jawabane. Ya kadang di kon biyen kan ono ya alumni kene pondok kene isi pondok nang kene biyen tapi lah abae barana perintah karo iku Kang tukokno rujak dia dengernya Jack Bali wong arep dahar kok dene Jack si kepriwe dipangan iki krungune ora fokus ora bener ngene iku dadi kudu fokus jan ya. Dan sampean salat kudu fokus. Mulane kadang wong dadi kelalen jumlah rakaate salat iku kadang gara-gara fokus jane salat. Ya ngono sampean fokus. Mesti kelingan apa meneh traweh kuwatir banget keluwi. Nek traweh kuwatir luwi ya. Mau keluwe pahaya ya. Jadi beliau merasa aduh kepriwe daunnya lagi sowan Gusti Allah kok bisa atine ketungkul karo liyane lho. Ya. Wa anni lan satemene ingsun iku kaifa ansarifu hale kepiye bubaran sapa ingsun. Nah, kok bisa kok terus mblayang tekan ndi lho mau lagi nang ngarepe Gusti Allah. Fa'adda mongko milang-milang sapa amir zalika ing mengkono-mengkono yastazilu miki diwilang-wilang was-wasan ing was-was yang seperti itu namanya was-was. Banyak orang yang mengalami itu. Tapi was-was orang yang sekarang ini mungkin pada mengalami bukan masalah ini biasanya sah ora ya Allah apa nih barang ora yang boleh talafut karo atine terus karo tindakanku biar talafut kan gon bantu aku niatan atine barang ora ya karo fi'lune ya karo fi'lune sekarang dibukangnya juga sing niat nawa itu sama hudin sebelumnya pada karo sampai mengheningkan cipta mulai atine sing kon niat ngerti niat memang panggonan nang ati nek wis bariku terus lesan kok malah keri lah wong genane lesane dhisik kok masalah wis ora uman bocah cilik wis nabi beduk dadi ramun beduk wis nabo daripada ngono antisipasi monggo niat sareng-sareng ngangge ati tok bareng ya karena niat kan kudune nang ati niat wis bariku nawa itu sama kok fainahu mongko satemene ya syuhuru mau ketungkule mau iku ya syaghaluhu syaghala ya syaghalut nang kamus ding ya ngatungkulake apa syuhulune mau amir ya kesibukannya ya di benak sih ya itu kan bawaan dari omongan pikiran kadang anfahmima karena ingin tujuannya dia itu ingin memahami makna lima lara kelingan karena selagi dihadapi ya anfahmima saking memahami barang bahwa kang utai amir iku fi dalam mak jadi kudune fokus ya nek fokus setan ra iso ganggu itu jelas wa syaitan utai setan iku layak diru ora mampu apa setan alamis di ngatasé sepadane amir mau illa ya bi ayyashghalahu kejaba kelawan yen to ketungkul apa setan ing misluhu bi muhimmin kelawan perkara sing penting diniyen sing bangsa agama kecuali nek gampangane setane lebih lagi menghadapi orang yang mungkin lebih fokus
Kan setan goda sih memang kira-kira apa jenenge abot nang sing enteng-enteng wis rasa digoda wis tergoda sendiri. Ya, biasanya kan ngono. Mulane nang ceritane kan ana setan apa setan nang kan min alfi abidi kepiye? Asyadu ala syaitan min alfi abidi. Apa? Oh, fa inna faqihan wahidan mutawarri'an iku. Seperti itu. Asyadu ala syaitan min alfi abidi. Kalau nek mutawarri' itu berat banget, godaane ku angel, ya godaane angel. La alfi abidin yang tanpa ilmu ya sangat mudah, tidak usah digoda, mereka tergoda sendiri. Ya. Walakin yamnauhu, tetapi ini nyegah. Apa syaitan mithluhu bihiklan muhimmin. Anil afdali saking sing luwih utama. Intinya syaitan akan selalu berusaha orang yang lebih ya, lebih dalam urusan ibadah dibanding wong apa junior itu lah anyaran ngono ora perlu digoda ya kaya nek nang pondok lah ono caci iki karo cah gedhe ngono nek caci iki melu salat ngono ndukur ngenteni imame muni minal jinnati wan nas tapi ngaten ya ngono ya minal jinnati wan nas mending nek Fatihah menangi ono walad dhalin jamilan jinnati wan nas Allah akbar ka pas witir ya. Besok nek wis malam 16 aja kelalen jungkel biasanya. Iku biasanya ngono. Jadi setan tetap lebih memilih menggoda orang-orang yang tingkatannya lebih dhuwur. Wala madzukira lan semangsane disebutake apa zalika mengkono ucapane Amir lil Hasani maring Al Hasan qala monggo ngendika sapa Al Hasan ditidoki ya Al Hasan tentang ucapannya Amir tadi malah ngendikane ngene la ing kuntum lamun ana sira kabeh iku shadiqina bener kabeh jujur kabeh anu saking ucapane Amir ya fama mongko apa istana gawe sapa Allah Gusti Allah zalika mungkono ceritane Amir indana ing dalem sering ora usah diceritakan nang panjenengan bener segari dilakoni ngono iku jajal diusahakan fokus nek salat aja ngasih kowe kenang was-was mau dimaksud adalah kamu lagi sholat malah ketungkul fokus ya fokus karo apa maknane bacaane tok lho ya itu juga diarani was-was mergo kowe dadi akhirnya ora menyadari lagi ngadep karo pangeran ngono itu juga hati-hati itu diarani was-was juga cara kene cara Amir itu diarani apa was-was dan di atine Amir tadi kan ketungkul karo apa yang dia baca padahal aku lagi sholat karo Gusti Allah bimauqifi baina yaday rabbi ya lagi di depan Allah lagi apa salat iku salat kan ngadep pangeran kok malah ming ketungkul apa gampangane cara capondok maknani bae lagi salat maknani apa yang dibaca terus ya alhamdulillah sekali puji kang patah perkara iku lillahi tamu kamu Gusti Allah rabbil alamin kang ngarani Muhammad tapi ora ini karo sing diadep iku pangeran ya itu diarani was-was ngene iku jebule ya berarti sembari jalan itu otomatis tetap fokus karo sing lagi di ibadati sembah Gusti Allah iku ya kan bisa jane bisa nek terlatih bisa latihan terus jadi andikane Al Hasan iki ya nek kowe bener ke apa sing dianuke nang Amir ya kowe kudune melu kaya ngono iku lho ora usah cerita nyam-nyam apa niku jane arti dari famastan Allah dari kaindana ya ora usah cerita nyam apa yes iku lah ya melu bae aja ngasih kenang was-was wajur walan dan cerita ke apa nasa temen kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qiraah mau sapa kanjeng Nabi bismillahirrahmanirrahim ing bismillahirrahmanirrahim farad dadha mongko bolan balane sapa kanjeng Nabi ing bismillahirrahmanirrahim isyrina kelawan 20 apane marotan ambaran mengulang bismillah kok sampai 20 kali alasannya apa wa inna maraddadaha lan angin pestine ngulang-ulang sapa kanjeng Nabi ing bismillahirrahmanirrahim sallallahu alaihi wasallam alasane li tadabburihi krana angen-angen maknane ya kanjeng Nabi krana angen-angene kanjeng Nabi fi ma'aniha dalam pira-pira maknane
Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tujuannya cuma memahami makna angan-angan makna Bismillahirrahmanirrahim. Wa Nabi Dzarrin lan cerita akan sange sahabat Abu Dzar, kalang teka sahabat Abu Dzar. Qama jumeneng sahabat Rasulullah utusan Allah sallallahu alaihi wasallam bina kelawan kita ya. Lailatan ing dalem sijine wengi. Biasane qama bina lailatan iku ya salat wengi gampangane bareng karo para sahabat iku istilah qama bin. Qama iku qiyamul lail istilah biasane. Qama jumeneng ku maksud apa? Jumeneng salat ya. Sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bina kelawan kita para sahabat lailatan dalam sijine wengi. Faqama mongko jumeneng sapa Kanjeng Nabi kule jumeneng nanggon salate mau bi ayatin kelawan maos ayat yurad diduha kang bolan-baleni sapa Kanjeng Nabi ing ayat. Ayate apa wahya utawi ayat apa nek kelingan waosane Syekh Sudas iku nangis guguk iki nek nang apa wacanan iki. In tu'adzib fa innahum ibaduk sampai diulang-ulang. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Ngono. Rungokke. Nanggon apa? Morotale. Pas ayat iki eling banget. Ya. Yang bisa meresapi sih ya, bisa menghayati. In tu'adzibhum lamun nyiksa panjenengan Gusti Allah maksudnya. Hum ing qaum fa innahum kasatamene qaum iku ibaduka pinten-pinten kawula panjenengan. Menawi jenengan siksa niku nggih kawula jenengan Gusti, ya kan? Kalau bener-bener menghayati bisa kebawa bener. Tapi wa in taghfir lan lamun ngapunten panjenengan lahum maring qaum fa inna ka mongko satemene panjenengan anta inggih panjenengan iku al-aziz zat kang mulya al-hakim tur zat kang bijak sana. Tapi umpami panjenengan kok ngapunten datang tiang-tiang niku nggih pantes lamun jenengan panjen zat ingkang mulya lan zat ingkang bijak sana. Faqama lan jungkung wengi lah ya sapa Tamimun ad-Dari lailatan ing dalem sijine wengi bihadil ayati kelawan maos ikilah ayat-ayat iki am hasibal ladzina jtarahus sayyiati an naj'alahum kalladzina amanu wa amilus shalihat. Karena ini belum puncak ayat maka al ayatan itu nasira ing tutuke ayat am hasibah itu ulang-ulang sampai benar-benar beliau paham. Ana ta nyono sapa alladzina wong akeh ijtarahu kang padha nglakoni sapa alladzina as-sayyiati ing pira-pira kaelekan. Nyono anna ja'alahum ing yen dadekake sapa ingsun Gusti Allah. Hum ing alladzina didadekake kalladzina kaya wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina. Ya. Wa'amilan padha ngamal sapa alladzina as-solihati ing pira-pira ngamal apik. Apakah orang yang melakukan amal-amal jelek mereka menyangka dia akan diperlakukan atau dijadikan seperti orang-orang yang beriman dan beramal saleh? Tak mungkin. Jawabannya ngono mesti. Wa qamalan jungkung wengi atau jumeneng salat sapa Sa'id bin Jubairin lailatan ing dalem siji wengi yurad didu hale bolan balani sapa Sa'id bin Jubair hadil ayata ing ikilah ayat rupane ayat iki wamtazul yauma ayyuhal mujrimun wamtazu imtazu amar nggih misal sira kabeh al-yamin dalam dina iki ayyuhal mujrimuna wong sing padha dosa kabeh nanti ya di akhirat ada persimpangan jalan dah sekarang kamu sana jalurnya jangan ke sini kamu kan apa orang yang suka berbuat dosa sana lo neraka kayak jalurmu jangan nangan ya Allah kepengen ya aja sing ngono lu ngono biasanya kanan ya nek surga ya kanan neraka tulingan jangan malah Waqala ngendika sapa badum sebagian ulama ngendikan ngene ini saat temene ingsun iku la aftatihu yakti bakal memulai ngawiti padha sapa ingsun as-surata ing suratan fayuqifuni ya fayuqifuni waqafa yuqifu
mongko ngandegake menjadikan berhenti ya, menjadikan berhentiku ngandegake ni ingsun apa ba'duma sebagiane barang ushidu kang neksani sapa ingsun ya asyhadu kang neksani sapa ingsun syaitan sudah cukup fiha ing dalam as-surah anil faraghi saking rampung atau menyelesaikan min hasangking surah hatta yatlu sehingga muncul apa al-fajru fajar. Ya Allah luar biasa ya. Beliau harus mulai maca suratan, tiba-tiba dia harus dihentikan dengan apa yang beliau saksikan di suratan tadi. Akhirnya beliau berpikir sampai hampir sampai matahari fajar itu fajar biasa fajar sotik fajar itu sampai muncul. Bayangkan gara-gara apa? Ketungkul ya, memahami makna sing terkandung nanggon suratan sing mau dadi akhire berhenti mandek iku. Mandek. Nah, dia kelapas dari Al-Fatihah sampai surat An-Nas dan labas sing marake mandek bingung malah ya. Jadi saya bingung maknane bingung ngerti. Wa kana lana sapa batu sebagian ulama iku yang qulu ngucap sapa batu ngendika sapa batu titik loro ngendikan ini ayatun utawi sak ayat la atafahamuha kang ora paham sapa ingsun ing ayat wala yakulan ora ana apa qalbi ati ingsun iku fiha tetep ing dalam ayat iku ya ayatun nakira tadi oleh disifati la atafahamuha rapopo ya warajulun minal kirami indana iku la a'udu orang bilang sapa ingsun dalil ditasdid laha maring ayat orang diwila orang bilang sama paning pahala ya Allah. Satu ayat yang saya enggak paham dan hati saya enggak hadir, saya enggak menghitung sebagai pahala ya, sebagai pahala saya enggak. Wong maca kan ngerti dalam maca Quran kok huruf per huruf hitungane. Lagi seayat dia enggak nganggap sebagai saya dapat pahala dari itu dah. Apa? Mergo apa? Mergo dia merasa tidak paham dan hatinya tidak bisa hadir di situ. Wa hukialan dan ceritakan Nabi Sulaiman ad-Darani anahu apa sing diceritakan ana saat temene Abi Sulaiman iku kala ngendika sapa Abu Sulaiman titik loro ngendikane ngene ini saat temene ingsun iku la atluwa tala yatlu ditasrif nomor 13 terus mergono lamukai ya lamukai iku la atlu wala iku la atlu yakti bakal maca sapa ingsun maca al-ayat ing saayat fa uqimu mongko jumenenge sapa ingsun atau istilahnya melaksanakan ngamalake fiha ing dalam ayat. Oh nah kene jumenenge bukan ngamal ding artinya memikirkan maknane fa uqimu mongko jumenenge sapa ingsun fiha ing dalam ayat arba'a layalin ing dalam 4 pira-pira wengi au khamsa layalin atau 5 pira-pira wengi. Sungguh saya nanti akan baca ayat dan akan saya pahami makna saya telaah ya. Mungkin sampai 4 atau 5 malam lah. Walaula anni dibare lamun ora ana. Ya sak temen ingsun iku aku tak mutus sapa ingsun al fikra ing berfikir fiha ing dalam ayat majawaztuha. Mongko orang liwati sapa ingsun ha ing ayat ila ghairi hamarin liyane ayat. Umpama saja saya kok masih belum bisa memecahkan ya, belum bisa memecahkan, bisa memutuskan apa yang saya pikirkan ya, urung paham gampangane lah teman. Saya enggak akan berlanjut ke ayat berikutnya ngono. Majawaztu ila mariha saya akan tidak berlanjut ke ayat berikutnya. Itu cerita sahabat banyak yang kayak gitu. Enggak berani ya melanjutkan ke ayat berikutnya ketika belum paham ayat yang lagi dibaca. Bahkan ada yang lebih ekstrim lagi, ada yang kalau saya belum bisa mengamalkan ayat yang lagi saya baca, saya enggak akan pindah ke ayat berikutnya. Ada itu yang lebih ekstrim lagi. Nah sing biasa urung paham tok. Ya, nek paham urung bisa nglakoni kan tetap beda kan nilainya. Nah kita bolak-balik khotam. Wan ba'di salafilan dan ceritake saking sebagian ulama salaf apa sing diceritakake ana saat temene ba'du salaf iku baqiyah bisa atau tetap sapa ba'du salafi surat Hud ini dalam surat Hud dia tetap baca surat Hud terus ya tidak berpindah-pindah selama berapa sita tasyurin dalam 6 piro-piro
bulan yukariruha hale bulan baleni sapa ba'du salaf ha ing suratu Hudin ya dia ulang-ulang terus selama 6 tahun ini jadi hafal ya. Cara ini kalau kalian bukan tadaburnya ya, umpama kalian baca ingin hafal dulu umpama tadabur ya lebih baik sih. Maksudnya kalau umpama ingin hafal surat Baqarah sampai langgeng bae 20 tahun jajal kayaknya hafal. Tok aja pindah-pindah 20 tahun. Duh ya lu ngapal aja maksudnya, karena kadang-kadang kebetulan kalau football. Ya, caranya sangat mudah. Karena rata-rata wong yasinan suwe-suwe ra cekelan yasin bisa muni. Wala yafruhulan ora rampung sapa ba'du salaf minat tadabburi saking angen-angen biha ing dalam surah ndak selesai sampai 6 bulan kok 6 tahun 6 bulan ya 6 bulan ini kok 6 tahun sita tasyurin dalam beberapa bulan 6 bulan cuma tadabbur surat setengah tahun ya setengah tahun dengan 6 bulan lebih banyak mana? Pernah ngerti sing dia tak ceritake ana wong bodho dikenang wong geh aku tolong didolke iki ya regane sih pokoknya jutaan pokoknya sing penting ana jutane oke gitu ana wong nawar piro kan pokoknya regane sing penting ana jutane lah 500.000 lah ora jutane ya setengah juta nah ya oke setengah juta karo 500.000 kembar itu jenenge wong bodho. Mulane iki Joko Bodo biyen terkenal dengan cerita mlumbu kok fiktif ya. Jenenge Joko Bodo kenapa? Mergo apa? Lha iku namung niteni jirit apa jenenge? Gara-gara ana mambu ya. Mambu iku berarti wis mati. Weruh batang dilalang. Jenenge mambu. Iya berarti wis mati dikubur. Lah mamake dilalang ngentut. Ya, mamake ngentut mambu. Mamake mati dikubur. Wong ki Joko Bodo. Ya. Akhirnya ndek ngentut dhewek ngubur dhewek. Wis bodho temenan. Itu cerita fiktif yang beredar. Aku keket krungu tok. Ya. Malah ana iki sing sebelumnya jarang tadabbur mungkin iki ceritane. Tapi setelah tahu ya faedah tadabbur. Wih. Bakalan nanti kasawab badul arifina sebagian wong sing makrifat kabeh. Li iku tetep kadhe ingsun fi kulli jumaatin ing dalem saben-saben Jumat khatmatun utawi sekali khataman ya dulu gampangane saya itu setiap Jumat satu kali khatam ya setiap Jumat khatam Quran wa fi kulli syahrin lan ing dalem saben-saben sebulan khatmatun utawi sak khataman juga pernah juga wa fi kulli syahrin khatmatun lan iku tetep ing dalem saben-saben bulan khatmatun utawi sak khataman wa fi kulli sanatin iku tetep dalam saben-saben tahun khatmatun ta sak khataman wali lan iku tetep padha ingsun khatmatun utawi sak khataman ya iki insyaallah salah cetak khatmatun padha karo liyane mundu salasina sejak atau dalam mangsa 30 apane sanatan tahun ya Allah ya karena apa tadabburnya semakin ya kenapa bisa satu cuma satu kali tadabbure sepintas mungkin. Kenapa sampai 1 bulan agak lumayan, yang ditadaburi lumayan dan panjang lah. Sampai 1 tahun 1 kali berarti tadaburnya lebih lagi. Ya, sampai 30 tahun 1 kali khatam, luar biasa. Guru tadaburi tahu, ya 1 ayat mungkin ulang sampai per itu sampai 6 bulan mungkin. Ya. Berarti mafarah itu orang namung sapa yang sun min saking khatmah ba'du dalam sause mengkono-mengkono sing 30 tahun 1 kali khataman dan setelah itu saya enggak pernah khatam lagi. Lucu ya. Orang pernah khatam meneh gara-gara tadabbur kandungane Al-Qur'an. Wa dzalika uta mengkono-mengkono beda-bedanya khataman ya. Ada yang seminggu itu setiap Jumat dan seminggu. Khatam 1 kali, ada yang setiap bulan, khatam 1 kali dan seterusnya. Iku bihasabi darajati tadabburihi kelawan milang-milang pira-pira derajate tadabbure ba'dul arifin otomatis kita paham lah itu wa taftishilan oleh niti-nitine mikir temenanan ya meneliti betul ikut taftish niti-nitine ba'dul arifin wa kanalan ana sapa hadza iki ba'dul arifin dan hal yang mana iku yang kulo ngucap sapa hadza
Jadi aqamtu mendudukan sapa ingsun, menempatkan sapa ingsun, jumenengake sapa ingsun basa manane. Nafsi ing awak ingsun maqamar ujaroi ya, ing dalam makome piro-piro buruh. Ya, saya memposisikan diri saya seperti buruh. Jadi bagaimana? Ya tergantung. Kalau bayarannya harian ya harian, ya. Kalau mingguan ya minggu, bulan-bulan, ya. Tahunan. Nah, ibaratnya dia menempatkan memposisikan diri beliau seperti buruh. Fa'ana mongko ta ingsun iku amalu kerja sapa ingsun muyawamatan digawe lafal yauma digawe fiil. Jadi terus fa'ala ya wa ma yu ya wimu teman-teman. Ya wa ma yu ya wimu muyawamatan. Itu seperti itu digawe fiil. Apa kok? Yaumun digawe fiil. Ya, terus muncul masdar sing fa'ala dadi ngene mufa'alatan. Kok sampean ana iki lafal aneh meneh jama'a yujami'u jama'atan syahrun iku syahrun maneh bulan syahru yusyahiru musyaharatan lucu banget. Lah iya sanatun nenggane sana kok kualik sanatun biasa sana genangan lho jan mesti sana yusanihu musanahatan ora musahanatan. Ya, musanahatan. Karena iya, iki digawe apa fiil lucu banget. Digawe fiil yaumun dadi muyawamah. Muyawamatan hale harian, wa mujama'atan lan hale mingguan. Ya. Jamek iku kan istilah kumpul. Kumpul iku biasanya wong masyarakat kampung ku sejumat sekali. Lha diare jam mujamaah itu dari jamek masjid iku. Dari jamek. Iki bukan apa wong darani sampean iki jamaah sing saka apa iki diambil dari isim semua lho. Yaumun jamek sing artine masjid, terus syahrun sanatun digawe fiil ngono. Ya. Jamek kan tempat kumpulan, istilah masjid lah, masjid. Masjid itu kan cara iku wis dadi apa? Wis dadi tenan. Mutasarrif lawane jamit. Jamik lho sing manan masjid iki digawe fiil ngono. Lho kepriye kok? Iya, tapi kan iki siang ini enggak. Ini memang dari kata jamak yang artinya apa? Masjid. Masjid itu masjid ya dibuat fiil dibuat fa'ala jamaah. Terus masdar ini mujama'atan aneh iki. Lah iya kita di pengalaman ilmu sorok ya. Jadi saya itu seperti pekerja, tergantung harian ya saya lakukan harian. Sehari selesai, sehari bayaran kok selesai, sehari bayaran. Kalau mingguan, ya 1 minggu saya dibayar. Ya, mujamaah merkoba, jamek, masjid, go kumpuli nang masyarakat dina Jumat. Berarti kan seminggu sepi, sampai itu, ya lumayan ya. Wa musyawaratan lan bulanan, wa musanahatan lan tahunan. Nek borongan ya biasanya lu cepet. Wa huwa tatafahum ya wa utai tafahum iku ayastaudhiha yen to amrih pertelo sapa korek men jelas ngono mingkul li ayatin sang saben-saben ayat. Jadi tergantung derajat daripada tadabburnya. Mungkin kalau ayat ini agak mudah dipaham, saya cukup ini cuma 2 hari tadabbur ayat ini. Tapi kalau ini wah ruwet banget ya. Mungkin perlu ada 1 bulan ya. Jadi biar ya minimal lah ya. Insyaallah orang meleset banget sekarang. Ya kabeh sing ngerti atau pirsa Gusti Allah. Insyaallah enggak meleset banget orang salah ngono lah intine. Ya. Mulane ahli tafsir itu kadang gawe karya tafsir ngasih tahun-tahun ya mereka angel banget. Minggul ayatin sang saben-saben ayat amri jelas ma ing barang yali bukan patut apa ma biha kelawan kuli ayat. Idil Quran krana ta'al Quran iku yastamilu mengku apa Al-Quran ala zikri sifatillahi ing atase nutur pira-pira sifat Gusti Allah azza wa jalla wa zikri af'ali lan nutur pira-pira tindakane Gusti Allah
wa dzikri ahwalil anbiya ila nutur pira-pira tingkah atau kondisine pira-pira nabi alaihimus salam wa dzikri ahwalil mukadzibina lan nutur pira-pira tingkah wong sing padha gawe karo kabeh lahum maring anbiya lan nang Quran juga wa anam lan sak temene mukadzibin iku kaifa uliku kepiye dirusak sapa mukadzibin kok bisa ngono wong sing tukang gawe karo mendustakan para nabinya bahkan ada membunuh nabinya juga kenapa mereka dihancurkan ya wa zikri awamirihi lan nutur pira-pira perintah Gusti Allah wa zawajirihi lan pira-pira larangan Gusti Allah amrun awamir zajrun zawajir tiga saat mental jumu wa zikri jannati lan nutur swarga wan nari lan neraka. Seneng apa delok jam lho? Seneng delok jam. Sama dong. Sama. Kita emang sehati ya. Nek masalah delok jam sehati. Ya. Tapi nek apa jenenge kon angen-angen tadabbur Quran sing lagi kita waca ataupun nek apa salat eling-eling lagi ngadep Gusti Allah ora sehati ya. Lah iya. Yang barang iso bisa maksudnya. Ama sifatullah ya anapun utawi pira-pira sifat Gusti Allah azza wa jalla iku faqaulihi mongko kaya dawuh Gusti Allah taala. Sifat-sifatnya Allah yaitu seperti firman Allah, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Laisa iku ora ana iku kamitslihi umpamane Gusti Allah pasan suwi-wiji kafiza hidalit taukid tidak ada yang menyamai Allah. Yaitu sifat Gusti Allah. Mendengar, manusia juga mendengarnya Allah tidak sama dengan mendengarnya kita. Tidak perlu ada suara, ada huruf yang sampai ke hal yang akhir Gusti Allah mendengar. Tidak. Kalau kita kan harus, wes apa tak ngomong jajal kowe kerungu ora? Nah yo, apa aku ngomong apa? Padahal kurang ngomong. Minta kok banget tok. Lah mbok ora ngerti. Lah iya. Allah enggak perlu itu. Mata batin kita ngomong Allah juga tahu ya. Jajal aku lagi ngomong apa iki? Aja sing kaya kae kancamu senenge. Aku ngerti karo ngomong apa? Apa mbok ngono biasa. Bukan yang itu, ya. Jadi mudah, pokoknya nek Gusti Allah ya ora kaya apa-apa gampangane. Ora kaya sapa-sapa, ora kaya apa-apa. Bahwa te Gusti Allah iku Sami'u zat kang midanget wis cukup lah. Banget midangete jelas. Al-Basiru tur zat kang mirsani ngono cukup. Pengambilan sekan surat Asy-Syura ayat 11. Muga-muga anu bener kabeh umpamane ana ayat surat apa yang ditulis di sini memang bener kok. Keliru cetak. Kok jebule salah nang Quran sing ditilik ra ono ya. Wa qaqali ta'ala lan kaya dawuh Gusti Allah taala kalau kita ingin tahu sifat-sifatnya Allah persis satu tadi di ayat laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Yang lain ada lagi Al-Malikul Quddusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir. Nang surat Al-Hasyr. Gusti Allah iku Al-Maliku ya. Sing terus sing ngarepe jane sono zat kang ngratoni Al-Quddusu sing maha suci, As-Salamu sing paring keselamatan, Al-Mu'minu sing paring keamanan, Al-Muhaiminu sing nginjen-nginjen ngawasi terus lho, Al-Azizu tur zat kang mulya, Al-Jabbar tur zat kang maksa ya. Tidak ada orang yang tidak kena jabarnya Allah, tidak ada. Nah iya sampean mungkin secara keinginan tidur di sore ini ya, kalau bisa tidur di sebelah makanan yang siap disantap ketika beduk ditabuh. Tapi nyatanya Allah mempunyai sifat jabar ya, meseso sampean detek tekan kene barang ya. Al-Mutakabbiru tur zat kang gumedhe, memang yang pantas untuk Allah. Fal yata'ammal mongko becik angen-angenno sapa qari ma'ani hadhil asma'i ing pira-pira maknane ikilah pira-pira asmane Al-Malik, Al-Qudus dan seterusnya, wa sifati lan pira-pira sifat yaiku sing laisa kamitslihi syai'un ya. Yang kasyifa supaya kabuka lahu qadi qari apa asraruha pira-pira rahasiane asma wa sifat. Tujuannya itu. Jadi kalau diangan-angan nanti jadi kamu bisa ya menyingkap rahasia-rahasia dari asma dan sifat tadi.
fatahatha ya mongko bisa buka ha ing asma wa sifat apa ma'anin pira-pira makna madfunatin kang disimpen engkusit engkusit iki isim bae ding fathatuha kang utahi pembukane asma wa sifat iku ma'anin pira-pira makna madfunatun kang disimpen atau dipendam ya disimpan. Yang menjadi pembukanya adalah makna-makna yang kita bisa tahu asma wa sifat ya itu karena adanya makna-makna yang terpendam di dalamnya, dan tanpa tadabbur tidak mungkin kita bisa paham, mesti harus tadabbur dulu. La tangkashifu kang ora bisa kabuka apa ma'anin illa lil muwaffiqina kejaba kadhe wong sing padha oleh taufik atau pitulung kabeh. Iku versi lain model cara makna ngono bisa juga kayak tadi yang awal saya mau coba maknai fal ta'amal kan amar walaupun amare bi adat tilamil amri lah nggih. Amarnya karena dalam amarnya itu bisa punya jawab masalah ngono ya. Kalau kamu berangan-angan ya makna asma dan sifat tadi ya yang tujuannya biar rahasianya terlihat maka bisa ya. Tapi enak sih fathatuha kalau segi apa susunan kalam enake fathatuha fathatuha kok fathatuha di harokati ba menrangan fathatuha pembukane ya wa ilaihi lan maring la tangkasyifu miki asyara awa isyara sapa Ali sahabat Ali radhiyallahu anhu biqauli kalau pengantikannya sahabat Ali ma asarra ilayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syai'an katamahu 'anil nas illa ayyuti Allah azza wa jalla 'abdan fahman fi kitabi dan seterusnya. Ma asarra ora nyamarake atau ora merahasiakan ilayya maring ingsun sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam syai'an ing suwi-wiji atau sethithik sama sekali Rasulullah tidak pernah menyembunyikan ke saya. Kata mahu kang nyimpen sapa Kanjeng Nabi ing syai'anin nasi saking menungso. Kalau dengan yang lain mungkin ada kadang tidak disampaikan. Ya, enggak disampaikan, tapi itu bukan istilah kaya risalah yang harus disampaikan, bukan sih. Tapi kalau ke sahabat Ali enggak. Karena apa? Karena sahabat Ali kan kita tahu beliau adalah pintunya ilmu. Ana madinatul ilm wa aliyul babwa. Perlu tanya ke Kanjeng Nabi ya, mungkin cukuplah tanya kepada sahabat Ali karena dia adalah pintunya. Jadi kalau pintunya kalau sudah dikasih tahu semua kan jadi mudah orang. Kanjeng Nabi juga enggak harus repot-repot menjawab semua. Artinya kan Kanjeng Nabi juga perlu waktu-waktu yang mungkin untuk keluarga ya. Iku illa ayyutia kejaba yen to maringi sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla abdan ing kawula fahaman kang faham fi kitabing dalam kitab Gusti Allah taala ya, kecuali orang-orang yang kebetulan diberi oleh Allah kefahaman. Nek sahabat Ali jangan paham kabeh, makanya memang tidak ada yang pernah disembunyikan kepada beliau, pada sahabat Ali. Tapi ke orang lain mungkin lah. Orang lain kalau ingin paham mestinya tadabbur dulu ya. Kalau tadabbur nanti Allah akan mungkin memberikan ya kepahaman untuk memahami ayat-ayat Quran. Fal yakun mongko becik ana sapa wong iku harison lobo semangat banget kepengin bisa ala thalabi dzalikal fahmi ing atase murid mongko paham. Mulane kadang sampai mengulang-ulang satu ayat 6 bulan atau bahkan lebih mungkin ya. Wes nek pamane sampean kepengin iku ya mulai latihan jajal miritke deres tafsir Jalalain yang kita kaji Al-Qur'an kan tafsir Jalalain. Untuk memahami kan ya tafsir lewat ya. Jajal gawe sampean gawe jadwal dewek ya. Saya mewajibkan ke diri saya untuk menulis tafsir Jalalain setiap pada subuh. Ya, 1 jam bawahnya. Pada subuh bisa 1 jam kan cukup ya. Setengah jam waktu mergone ono ngaji bareng biasanya setengah jam ora cukup ya.
Sebelum subuh kesuwen. Ngel temen. Lah waktu itu kan cepet banget angel banget. Kadang apa jenenge dilalah salatnya juga kadang mundur dan kadang dilalah rawuh ngajine juga gasik. Sekolah bareng lah pokoknya arep cari aman. Nek bar subuh ora aman juga sampean akan ninggal kene malah. Cari lagi waktu yang kira-kira bisa. Waktu sebelum ngaji ngasar. Ngaji ngasar wis setiap Senin Selasa lumayan. Ya. Nah itu dicoba latihan. Saya dulu pernah tapi oleh surat Al-Baqarah tok kowe mandeg dilana. Mone gayane saya masukkan ke diri saya belajar kitab tafsir Jalalain. Pernah saya itu diajar sampai saya dulu kan punya tempat kursusan di Tibar Tegal. Nah tapi apa kewajiban mau gitu. Iya. Surat Al-Baqarah tok. Sesuatu. Men wong ra padha ngerti maksudnya. Ya. Nah iya saya pikir loh, saya itu coba-coba kadang lagi pas kepengen sergap iku, kabeh kepengen tak terus sampai gawe jadwal pagi terus alfiah, engko mancan awan terus iki kitab sorok. Ngono pernah iku tak jajal, ya risa wae. Pancen apa-apa iku aja berlebihan wis pokoke. Ya, ora yen berlebihan iku marake ora istiqomah. Wis pokoke sampean sedidik asal istiqomah telaten. Sedikit baik. Waqala ketika sahabat Ibnu Mas'udin, sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, ditiloro ngendikan ngene. Man arada ilmal awwalina utawi sapane wong arada kang iku ngarepake sapa man ilmal awwalina ing ilmune wong-wong dhisik. Ya, wal akhirina lan wong-wong buri. Fal yusawwir mongko becik mikir-mikir sapa man Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Kalau ingin dapat ilmunya orang dulu dan orang sekarang, coba kamu tadabburi Al-Qur'an. Ya, nanti akan terpecahkan sampai muncul beberapa ilmu. Wa 'azzamu ulumil Qur'ani utawi luwih gede-gedene pira-pira ilmu Qur'an, ya. Iku tahta asma'illahi ing dalem ngisore pira-pira asmane Gusti Allah Azza wa Jalla. Tetep ya, semuanya itu di bawah asma Allah. Wa sifatilan pira-pira sifat Gusti Allah. Lam yudrik krono orang nemu orang metuki sama sapa aksarul khalqi luwih akeh makhluk minha sanging asmaillah illa umuran kejaba pira-pira perkara la iqatan sing patuh bi afhamihim kelawan pira-pira pahame aksarul khalqi. Ya kadang ngono iku sampai ke umpamane Quran wis mbok jajal pahami kembalikan intine Gusti Allah sampai ke Allahnya ya lah masih jauh lah dari hakikat Gusti Allah, ora mungkin ngono. Masih jauh. Yes pokoknya sing penting orang melenceng banget lah ya. Kembalinya kan itu. Ya keterbatasan pemahaman manusia. Walam yaksuru lan ora bisa ngliwati ya. Apa sapa aksarul khalqi ala akhwariha ing atase pira-pira makna lembute asmaillah. Ndak bisa. Allah zat sing wajib wujudi. Lah pokoke angel cara di anuke kan kudune dawa banget ya. Kita kan meng simpel Gusti Allah. Zat sing wajib disembah. Wis ngono tok ketemu. Ya. Jabarane kan wong zat sing wajib disembah, kita sebagai yang menyembah terus kan kudune moler-moler. Ya. Iku. Jadi kebanyakan ngono. Keterbatasan iku masalah. Ya. Dia cuma pokoknya makna sing pantes medhok ngono. Mulane ana sing ngandhake jane asmane Gusti Allah iku ora 99. Ya, asma Allah piro? 99 sing terkenal. Sebenarnya enggak, pokoknya asma-asma yang pantas disematkan ke Allah, ya iku termasuk asmaul husna ngono. Ya. Lah iya. Iku jarene ngono. Wa amma af'alu ana pun utawi tindak pira-pira tindakane Gusti Allah dari sifat tadi. Sekarang af'alullah gimana? Bagaimana? Wa ma fa'aluna pun utawi pira-pira tindakane Gusti Allah taala iku fakadzikrihi mongko kaya oleh nyebute Gusti Allah taala. Ya, nek kita melihat fi'lune Gusti Allah, tindakane Gusti Allah kan pernah lah nyebutke nang Al-Qur'an ana khalaqas samawati wal ardh contoh umpama. Ya. Khalaqan ibta'ake sapa Gusti Allah, ya. As-sama ngene pepe kena ding. Fakadzikrihi mongko kaya oleh nuturi Gusti Allah khalqas samawati ing
nyiptake pira-pira langit wal ardi lan bumi. Itu bentuk fi'lunya Gusti Allah. Seperti halnya Allah menyebutkan iya atau Allah menciptakan langit dan bumi. Wa ghairiha lan liyane samawat wal ardh. Wis ono ngamile zikir. Zikir itu sebagai ngamil dari khalqa. Karena zikir master bisa beramal seperti fi'ilnya. Bi fi'lihil master al-hiq fil amal mudhofan iki sing mudhofan. Mudhofana mujarradan au ma'al. Syaratnya ingkana fal yafham mongko becik mahamo sapa atali wong kang maca minha saking samawat wal ardh. Ya. Jadi umpama kita tadi tahu fi'lunya Allah ya contoh Allah jadi nyiptake langit lan bumi dan menciptakan yang lain. Pahami ku wong sing maca kudu paham ya. Dari karena Allah menciptakan langit dan bumi ya. Mestinya kamu harus memahami sifatillah ing pira-pira sifate Gusti Allah. Mergo Gusti Allah iku zat sing apa berarti? Al-Khaliqu ngono. Ya, Al-Khaliqu. Ya, Al-Khaliqu. Tur golek gawe kan dhewekan. Nek gawe dhewekan berarti apa? Aduh. Qiyamuhu binafsihi. Ngono maksudnya. Wa jalalahu ngatof wong sifat wa jalalahu lan agung Gusti Allah idzil fi'lu krana utawi tindakan iku ya dulu nuduhake apa fi'lu alal fa'ili ing atase sing nindai atas sing lakoni mulane berarti fata dulu mongko nuduhake apa azamatuhu agunge apa azamatuhu agunge fi'al ala azamati ing atase agunge fa'il. Fi'al menunjukkan agungnya fa'il. Ya. Karena tindakan itu otomatis menunjukkan terhadap yang menindaki, melakukan. Ya, tindakan itu menunjukkan yang melakukan. Otomatis berarti keagungan daripada fi'lunya, kehebatan daripada apa yang dibuat berarti menunjukkan hebatnya yang membuat. Payang bagi mongko prayoga sapa korek. Ya, ayat syada ing yen to naksane sapa korek fil feeling dalam tindakan. Jadi lihat, ya Allah langit. Dahanan sing gawe langit ngono. Bumi kok bisa sap ya? Sapira bumi? Bumi berapa? Berapa lapis? Ratusan bukan itu kan iklan. Apa? Pira pitu mbok bener? Berapa ya? 7 ya. Otomatis kowe mikir, "Dahanan sing gawe." Dunal fil ora tindakan aja ming wis ya gawe langit. Oh wis langit ya. Wis ngono to ndak? Ya, ketika kalian melihat langit, pikir dahanan sing gawe. Langit hebat ngono. Tanpa cagak bisa berdiri tegak terus sampai sekarang. Ya. Nah ya bang sampai mengagumi gaweane wong kaya gaweane wong sing secara zahir ya. Lha yo jembatan lho. Bayangkan nek diciptake ngadeg ora digawe rubuh, angkan go liwat. Jembatane rubuh kok. Nek ngadeg ora iso go liwat ya. Harus kencet terus terang kena. Paman mongko te sapane wong arafah kang iku kenal atau ngerti sapa man al-haqqa ing Gusti Allah kang maha hak. Ro'ahu mongko weruh atau ngerti atau ningali sapa man ing Gusti Allah fi kulli syai'in ing dalam saben-saben suwiji-wiji. Ketika seseorang kenal dengan Allah, maka dia akan melihat Allah di segala sesuatu. Gusti Allah. Gusti Allah. Gusti Allah. Gusti Allah. Ora bisa ngono terus. Tanpa Gusti Allah ora mungkin kita tiap hari bisa melek ya. Jadi semua jadi pikirannya Gusti Allah. Ternyata ini memang lagi dilatih ilmu mukasyafah. Ilmu tembus. Iki diwarai apa ilmu mukasyafah. Semua yang kita lihat Allah. Sampai mulai latihan ya. Sampai saiki ndelok apa? Qol Allah. Sampai delok kolok logi Allah ya bayangkan sing nyiptake wit gedange umpamane koloke gedang
Isine kolak kan biasanya gedang lah ya. Nek ora ya pisang gitu di. Yang kenangan Allah muncul Allah. Ini malah lagi diajari ilmu mukasyafat jebule. Aku mau ini ono ilmu mukasyafat Imam Ghazali terkenal ya. Iki karyane Imam Ghazali ya. Jarmusi ya. Id kullu syai'in krana utahe saben-saben sewiji iku fawa mongko utahe kullu syai' iku minhu sang Gusti Allah. Apapun itu kan dari Allah. Wa ilaihi lan maring Gusti Allah. Wa bilan ya sebab Allah. Walahulan krana Gusti Allah. Apapun itu minhu wa ilaihi wa bihi walahu. Kowe huruf jar sampean ora paham ya wallah alam bis. Teman lha iki huruf jar kabeh. Saja minhu semua dari kembalinya ilaihi ke disebabkan bihi berarti walahu karena ini wis pinter huruf jar ya. Wa ya min wa ila wa paling ngono sih ya. Ya pokoknya sing penting nek ana huruf jare bacaane jar ngono. Nek huruf jare kok manjing nang isim dhamir berarti namung mahal jar ngono tok. Bahwa mongko te Gusti Allah iku al-kullu ya. Iku al-kullu. Kabeh berarti ya kabeh sing dadi ciptaane Gusti Allah iku terus dadi muncule Gusti Allah. Cara dipikir ya. Muncule pikiran kita terus Gusti Allah. Oh Gusti Allah. Alat tahqiqi ngatasi nyatane kenyataan. Jadi kita tidak terpikir selain Allah. Ketika melihat apapun yang ada di dunia ini terbayang cuma Allah, Allah dan sampean kok bisa nggotong galon piye? Allah kembali kemampuan yang diberikan ke saya bisa ngangkat galon ini. Allah. Sampean bisa turun nyenyak? Bayangkan nek upamane sampean turu dileboni coro kupinge. Mergo penjagaane Gusti kembali ke Allah semua. Wa manutai sapane wong layarahu kang ora ningali sapa man ing Gusti Allah fi kulli ma ing dalem sekabane barang ya rohu kang ningali sapa man ing ma fakaanahu mongko kaya satemene man iku ma'arafahu ora kenal sapa man ing Gusti Allah. Ketika seseorang melihat sesuatu tidak terbayang Allah sama sekali, sama halnya dia tidak mengenal Allah Subhanahu wa taala. Latihan nggih. Dadi engko sampean apa lagi ndelok kancane dilalah seneng banget dikirimi mamake kolak Allah. Rasa senenge iku timbul karena Allah. Lantaran mamake teko nggawa kolak. Ya, ngono. Kembali le Allah terus. Wa manutai sapane wong arafahu kang kenal sapa man ing Gusti Allah, arafa mongko kenal sapa man anna kullasyai'in ing sak temene sekabehane sewiji-wiji makhala. Ya, kang liyane apa kullu syai' Allah ing Gusti Allah iku batilun rusak ya. Jadi kalau orang mengenal Allah maka dia bisa mengatakan semua sesuatu selain Allah maka batil, hancur, rusak. Wa anna kulla syai'in lan satamene saben-saben suwiji iku halikun rusak illa wajhahu kejaba zate Gusti Allah. Kita sampai di puncak punya pikiran itu. Terus pikiran Gusti Allah tok. Yang lain fana. Allah ada abadi. La anahu ora sak temene kullu syai' iku sayubtilu bakal iku saya betulu bakal rusak apa kullu syai' fi tsanil hali ing dalam kaping pindhone tingkah. Ya, ndak. Yang pertama pokoknya apa seliyane Gusti Allah mesti hancur. Ngono tok wae. Bal huwa balik utawi kullu syai' al ana ing dalam saikine iku batilun batal rusak. Ya, ini tubiro lamun diibaratake den ungkapake kok. Lamun den ungkapake apa zatuhu zate kullu syai'. Ya karena memang yang sifatnya hadis itu pasti hancur, ya. Sekarang ini ya umpamane secara zahir lho kowe apa sakane bisa ngadeg. Iya, tapi hakikatnya nanti pasti akan hancur, ya. Hancur. Min haitsu huwa saking dinggon utawi kullu syai', ya. Min haitsu huwa saking dinggon utawi kullu syai'. Illa ayu tabaro kejebok yen to diungkapkan apa wujudu syai' min haitsu innahu ya saking dinggon sak temene kullu syai' iku wujud tapi billahi kan tetap kembaline Gusti Allah ya kembali Gusti Allah iku nyatane ono ya ngepasi kersane Gusti Allah mulane ono ya wa biqudrati lan kelawan kemampuan Gusti Allah. Mulane fayakunu mongko ana iku lahu kadus syai'
bi tariqit tabaiyati kelawan dalan anut apa sahabatun tetep mulane dadi seono lho jere makhalallah batilu lha isih lha iku sing ana wong urip iku kan tabaiyah kebetulan ngepas karo kersane Gusti Allah. Memang Gusti Allah lagi sing ngersake isih tapi pastinya nanti akan hancur. Wa bi tariqil istiqlali ku namung anut mergo anut maring kersane Gusti Allah. Tapi kalau secara individunya sesuatu itu pasti butlanun mahdun. Wa bi tariqil istiqlali lan kelawan dalan dhewe merdeka artinya sesuatu tadi sendiri gampangane ya mestine fayakumulahu apa butlanun ya batal mahdun kang murni. Mulane terus dikandhake men kon sampe ngerti ternyata dari tadi kita mengkaji hal yang baru sifatnya. Biasanya di kapan ono apa ora paham apa orang. Nah iki kita jebule lagi diajari wa hadza utawi iki sing wis dibahas niki kabeh iku mabdaun kawitan permulaan pembukaan min mabadi'i ilmil mukasyafati kang tetep saking pira-pira kawitane ilmu mukasyafah tembus ilmu tembus ya bukan CCTV loh ya mukasyafah itu jadi set bisa ngerti tahu pamane oh si A berarti ngesuk tiba karena mukasyafah sampai bisa mungkin sampai seperti itu diwengerti nang Gusti Allah mukasyafah ya bisa ngobrol karo wali-wali ilmu mukasyafah ya wali hadza Bismillahirrahmanirrahim.